Ini apa ini, Mbak? Ini kuah fiber cream sama UHT-nya, Mas. Jadi banyak emang orang yang belum tahu kalau kuahku ini nggak manis gitu loh. Jadi di sini tuh bisa request tingkat kemanisan mulai dari plain tanpa gula, terus less sugar itu gulanya sedikit, tetap pakai kental manis sama gula aren. Terus sama yang manis normal itu ya manis umumnya itu loh, Rek. Oh. Jadi nanti customernya bisa request langsung ya? Bisa request langsung. Ini adonannya ini nggak ada tambahan gula sama sekali ya. Jadi kentalnya bukan dari gula yang di mixer, jadi emang pure dari fiber cream sama UHT. UHT ku apa sih, Rek? UHT ku susu itu loh, Rek, ultra itu loh, Rek. Nah, ini kuahnya dari Es Teler Ening yang katanya plain masih, Mbak, ya? Gak manis sih. Cuman gurih creamy tok, gak manis. Jadi bener, ojo ngawur lek ngomong, Rek. Iki lho, plain banget. Aku gak sepiro seneng manis, Yon. Lebih ke creamy. Ono manis sih, asli. Halo Rek, aku iso ngomong mbak iki dodolan pelopor pertama kali nih es teler creamy sing ono di Indonesia. Soalnya aku langganan ke jaman biyen wonge dodolan di pinggir dalan sampai saiki di omah. Isiane tetep lengkap, ono mutiara, nongko, degan, apukat, mari ngono kuah iki gawe fiber cream. Rego es telere oleh akeh cuman 20 ribu ae lek nganggo es krim. Terus lek es teler duriane cuman 25 ribu, Rek. Tingkat kemanisannya yo iso request. Gulanya di normal atau dikurangin? Normal aja. Manis berarti ya, Bu? Iya. Dadi tuku es teler nang kene semua kalangan iso menikmati. Wong yo ruame banget di aplikasi Grab Jastip serta platform media online liyane. Tak elingno maneh yo, saben Kamis mereka libur, Rek. Nah, iki es teler sing paling fenomenal di Surabaya jenenge Es Teler Ening, tepatnya di Jalan Taman Arjuna 1 nomor 15A Surabaya. Dadi teko Jalan Arjuna iki mlebu gang Taman Arjuna 1, Rek. Engkok lurus ae, omahe sebelah kanan bakalan nemukno panggone sing jenenge Es Teler Ening iki. Isok makan di tempat, nang kene wis tersertifikasi halal. Iki daftar regone cuman mulai 20.000 tok. Nah, kabar apik, setiap pembelian minimal 300.000 bakalan oleh tumbler gratis. Berlaku mulai tanggal 1 sampai 15 Desember 2025. Isok tuku offline utawa online bakalan oleh tumbler gratis. Lumayan kan, gawe awakmu sing seneng borong bakalan oleh tumbler gratis, wapik cantik koyo ngini. Tentune ndek kene senenganku es teler es krim iki cuman 20.000, tapi es krimnya lek ngekeki wakeh dicampur karo kuah krimine tambah semakin kental. Rasane enak, creamy pol, manis iku gak seberapa, soalnya aku request sing plain mau, Rek. Lah, lek iki sing es teler durian cuman 25.000 oleh wakeh ditambah karo gula aren. Lek awakmu pengen sing luwih gede, peseno es teler durian montong iki 50.000, tapi ojo salah, potongan durian montong iki sakmene gedene. Menurutku luwego sih es teler durian montong 50.000, dijamin nguwarekno. Mereka bukanya dari jam 2 siang sampai jam 8 malam. Dadi lek golek es teler sing paling recommended krimine enak ning Surabaya, langsung gaskan rene, Rek.